Iku dhuwure kamare sampean. Dhuwur kamar ora? Apa? Kene apa? Kok celuk-celuk nyapa? Rasane sik oke panganan. Oh, nggih. Nggih, Mbak. Engko gak arep balik derek. Heeh. Kejek kelabang, Elis. Rambute. Heh? Rambute mbek klabang itu ora. Lah wis kelabang apa piye to, Mbak? Rambut putih bre kok. Heh? Putih bre. Putih malah apik oh, Mbak. Trawis tuwek iki kudune rambutnya putih. Kang Man ke? Rene pirang bengi? Sapa? Kang Man ke? Pirang dino? Kowe man. Heeh. Ya rada suwi lah dolan nang nggonmu barang. Heeh, karo kowe. Tapi aku balik Mabuk. ora tak kon nyepet nggon dorong wong kuwi cek tak nggih ngletak. Oh. Kemeng. Heeh. Kemeng kabeh nek awak. Heeh. Lha apa, Mbak? Heh? Amin. Ning ngene iki lho, Bos. Mara tuwa kuwi ya ngene iki lho, ingetono lho, lho. Apa wi? Kertas nganggur terus dibong. Heh? Kertas nganggur dibong. Lho, kertas nganggur dibong ngono kuwi lho. Dicecek gini. Wis aku wis duwe, Mbak. Maku lho. Oh. Ngene iki, Bos. Nek gak ditampani ya engko ya jek terus godak. Nah. Kuwi kowe le anu dik. Ya, sik kayak kene sik ya. Pokoke aku lek dadak kok nek kontrak kok Lho, lho. sakne. Iya engko tak gawe ben godik sik. Gak mangan jane. Ki engko rencana arep balik. Mbok itu ngakno dolor jane. Nggih. Telung dino tiba ping 3 lho. Mosok to? Untuk kuwe cepet loro. Ya sing ati-ati to wis tuwek kok trah. Ana sahur aku ki medhon kok Heeh. ngono to. Ya. Aku ki cepet-cepet gak arep buka lawang. Pawon ki wis ana wong wis padang. Pak mantel keblusuk ning kono. Hati-hati. Nek anu ki nyeluk Kang Met, po Mbak Lili, po Trantanan. Hati-hati. Apa nek arep anu lungguh sik. Ben gak ngeluh. Nek ngadeg ya mandeg dhisik. Engko suwi lho rene neh. Panen sok bodo. Ya, kok sampai. Ya ora to ora sampe sok Kowe nang bodo. sekolah ngene. Tak ono kuwi ya saka berita ngono. Inggih. Semakun sing iki tak saya. Nggih. Gatele Cin. Gatele wis mari apa urung? Dadi. Dadi. Wong aku ora. Nisik ya. Gatele kita apa? Awak kabeh. Wong ngeger jok kuping jok ngendi-ngendi. Biasa Bos, penyakit tuwek ya ngene iki Bos. Lah, wong tuwek iki mesti ngene iki. Orang tuan mbok erakno kale pul-pulane mati ya. Piye? Mbok erakno kono kae pul-pulane mati gatel ngene iki. Yo ora tak wayahe. Ora mati ki wis wayahe karo Lah wong anu ning ngamas ning Ponorogo Iya, gatel ora perkara gatel iku. ora perkara saka gatel ya tra wis ginarise mati ya mati mbok. Wong kuwi besok bakale tuwek ya mati. Aku mati saiki ya gelem. Lha.
Tenan marahi katelku sama. Wong mati ki ora kena dijaluk. Yo. Pokoke Aku iki elek sik iso mlaku teko Tegalang kulone dasar Lho, kae-kae nang biasanya sing ngarit. nang sumure aku arep nyemplung sumur kono. Ngomong. piye? Ada belum sumur. Piye to? Kuwi gak oleh ngono kuwi. Tegal sumur kene bendina tinggi lalek sumur Tegalang kulone dasar kae tak ora tinggi. Heeh. Ngono kuwi omong ngono kuwi gak oleh. Ngomong ngono gak renen meh. Putu-putumu malah nelongso nek kowe omong ngono kuwi. Ditanduri apa enggak pikiran? Tegalang. Mbok ora aku duwe nang Tegalang. Zaman biyen ya tandur sawah etan barang kono. Heeh. Dewi. Apa rombongan? Ya dhewe. Dewi sama rombongane. Gak rombongan wong akeh ngono kan. Biasanya kan wong 10 kae. Bareng-bareng terus pindah liyane. Ya, pas ki aku posisi wis telung bengi ning kene lagi aku arep pamit karo maratuwaku arep ngono kuwi maratuwaku wis tuwek. Ya. Wis ngono pikirane aneh-aneh jenenge wong tuwek ya ngono kuwi kapan besok wong iki bakal tuwek ya ngono. Mesti ngomongke rena-rena jenenge penyakit tuwek kan jenenge wong anu kan ya gak penak piye-piye ya arep piye-piye ya ora penak. Kebetulan ki mung ya wis karo bojoku ya diduse anu saya wis resik ya guys. Labang kok suwi men to. Jane ben apa ngono kuwi? Helm iku lho gak nyengkal. Oh, helme ben gak nyengkal. Ya kucirane nyengkal loro. Nek ngisor, Bu. Aja sampe brundul. Lah piye to? Ora diwehi buntut. Gak. Piye to ya wehi buntut saithik to. Ya elek ra wehi. Wes ben ngono dadi uwel-uwel di kruwel. Manuk lho. Kok iso? Iki Bos, open-opene Ya. wong diomongi mengkon nguwel ya iso malah Emang nang tangan. kemeng piye to? Adene tukang rias ngono kok gak kemeng nang tangan. Wes dang aja dong jere arep balik kok malah. Kon apa nyapa? Oh, iki lho. Wes sak wene. Wes. Belekno, Dik. Ora sah wis tuwek kok dilek. Ae. Ora nyangoni aku. Loro pisan ki ora ana sing tak sangoni. Tak Sangone slamet. Eh? Sangone slamet. Tak kon Slamet sih sampai tekan nggon. tak kon ndongakne segala tak Iya. ndongakne pengelola. Iya, pengen lara. Orangnya tak kon juga. Heeh. Wong loro iki serta omongi pisan. Piye? Tak omong mbak kowe lak arep balik engko sungakno mbak ya loro. Iya, dongane sehat akas waras. Aja lara, gatele ndang mari. Kok mbok benek napa urung? Wingi njaluk diklabang Tik Yohan. Rabang terus nganggo sandal jinjit ngono. Heeh. Oh. Disemir rabang apik jane. Lha lho. Rambutmu. Oh sing ngisor dhewe ora kena mbok timbane. Putih iki kayak disemir abang. Iya, Saiki umum disemir. saiki umum semir. Ya kaya wong edan. Ya malih ayu. Malih ayu. Terus nganggo sandal jinjit, diklabang.
Tunggal sisa. Engko bengese sing abang. Wis tak wehno. Ya wis. Jinjite malah jinjit ngarep kok wis gak bungkuk ngene, Mbok. Lek ngono keblak tiban. Tak salin sik aku. Apa nek? Anu tetel kudungane mati ya. Iya, wis tak dongakne mari kae ngombene sitok-sitok ae aja Ya kakek. ini wis wayahe porong. Ya wis bar sarapan kok. Cukupna tok. Lah, pi lho. Kayak karo kanune saking nasi saking nguru. Lah ndi sarapane? Wis Wis, Bar. Obat, obat gatal. obat gatal. Ya ngombe sitok-sitok ae. Apa CTM? Dektin. Oh, gitu. Wis. Kayak nek sesuk. Iya sesuk enak sitok-sitok tok ae. Orang kok sore. Yo Ora. Sitok ae. Aturane sitok-sitok ya sesuk-esuk nek. Lindo tok. Kok kuwi ra kanggo perang-perang puluh dino. Lha iki piye to gambok benges iki piye to, Bu? Hah? Nek gambok benges iki mbok wedaki bareng ora ono. Saya tak cukup nek benges karo wedak. Yo, Dang. Mantul anu anak ayo koclok le. Taliku el. Wes enek sing kliwat ora? Mampir mahlor dhewe. Ya iya aku urung petuk abit. Nggone bali. Iki arono sik. Yo bablas. Budal langsung mampir. Ngono. Ya. Ora lali jang. Ora. Sumber renena. Terus kuwi wis tuwek-tuwek ora sah. Ae. Ndasane, Dik. Lah yo. Nang menita golek rapok bawa kebalik. Yo lah gawane. Yo. Wis Ngene iki lho, bos wong tuwek. Sitok ae, Dik. Yo. Sitok ae. Wis kira. Nah, Dik. Sitok ae. Wes. Wes. Mas, Lah salin pisan kok. pengalaman karo aku gak balik. Kok cuma saya karo. Ayo. Ya dongakno gak kele irang dan mari. Wis rasane ndi nek arep neng anu nang gaya arep di Prantaman. Nek gak anu terus-terus kamet karo Bu Lili. Nek gak iso. Nek dulu apa-apa. Di nang-nang. Pokoknya sesuk Ya apa neng? Wis tuwek rasah kok. Ya. Iki bos disangoni 100 kilo ban iki lho. Ngene iki lho. Wong tuwek iki nek gak ditampani ya iku ya anu. Pokoke ya ditampani sik terus balekno nek. Ya tak isaki. Lho, tak isaki. Wes. Aku balik kamar sih lho, Mbak ya. Ya, dengakno putune anu nyambut gawe lancar, sekolahe pinter-pinter. Yes. Yang hati-hati. Gandul ya. Nah.
Iki ngalor sik lho, Buli. Arep ngalor sik. Saban. Eh, Hati-hati ya. Pak Ahmad. Hah? Hati-hati. Arep sik. Masa? Aku dulu HP. Heeh. Temboke. Ditemboke. Oke. Mampir manulur dilut. Tar nggone Pak Wakit sik. Nang helm kan? Ngene mak kena. Yes, Bro, ngene ae videone lek mat. Yes. Emang seputar apa kuwi? Pamit mboke arep balik ya ngono kae jenenge wong tuwek yes. Yes ngono kae lho Bos, maklumi jenenge wong wis pikun wis kanu wis ngono kae. Yes, videone ngene ae. Saka lek mat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cepet.